dan proyek. Jalannya rapat tuh berarti ngene nganggur. Yo muter kowe wong. Embung. Ngene nganggur. Gak, sampean dijentok. Wah, iki diunggah wis jos. Iya. Tapi jeneng kono iso. Kan mulai paling. Ora. Nah, sak mulai rangalan dek iku betahe, Mbah. Kok tetep ini ndek. Mulai ada wong gede ini. Berarti maker. Lah lu ngomarung ning kono kok. Ning kene mau apa? Sang umur kowe. Duwe lah nggawa iku alung ra metu wae kowe. Lagi mangae wae. 5.000. Video. Iya. Tak kirime engko kowe. Tak kirim norono ning inbox ora kena. Foto ning ngono tak kirimno. Oh. Kamera iki ning anu wis